Oh, kok iso? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peh, luar biasa, Dik. Ojo akeh-akeh. Luwe akeh, luwe api. Luar biasa kompake Mas, dodoken. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dusun Tugu kompak luar biasa. Sangat. Delok kasune yang ngono. Ngono. Berdedikasi tinggi. Sangat nandi Pak Kasun, Mas. Hah? Pak Kasun nandi. Endi Pak Kasun? Nandi Pak Kasun. Nang kono. Apa? Pak Kasun luar biasa. Dalam memimpin nggak ban cinde ban siladan, tidak membedakan level penduduknya. Yo iku kasone Dusun Tugu. Asmane Asmane Pak Sudarweni. Nggih napa mboten? Pak Sudarweni. Pak Sudarweni pundi bapake? Wong nang kono mbek Songgowang ngene. Batine ngene ya Allah, bengi ki entek akeh. Dusun Tugu. Dusun Tugu. Wis cocok karo desa, karo dusune. Dusun Tugu. Bener. Nggawa glugu kecemplung sumur. Cakep. Warga Tugu kula dongaken mugi-mugi kabeh panjang umur. Allahumma. Gawa glugu ngombene es nanas. Cakep. Warga Tugu nek duwe utang tadongan kabeh ndang lunas. Nggawa glugu karo wit asem. Cakep. Muga-muga warga Tugu kuwabeh dibarokahi adem ayem. Allahumma. Gawa glugu kate mlaku ketibanan ondo. Aduh cakep. Ya Allah, bengi iki aku main nang Dusun Tugu. Iya. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Kono aja isini-isini kon. Isini-sini lah apa, Nang Mas? kene kok ndolek rondo. Aku nek ngomong rondo-rondo ngono kelingan mantanku, Mas. Mantanmu apa nang kene? Ya Allah, sumpah demi Allah iya. Kon niku tau duwe mantan nang kene. Lah. Mungkane potonganmu koyo nener. Nener iku apa sih? Anake bandeng. Mantanku biyen Gak tau nang tambak arek iki ketara iki. tahu iku Darmanto. Tambak iki kena didelok, ombak iwak iki kena didelok. Masalah, Mas. Lho iya, kon ro ombak iwak. Apa iku? Pokoke nek cemplung. Cemplung. Wis jelas iku. Apa? Iwak wader. Cemplung. Nek bior. Bior. Iku jelas mujair nila. Iku mujair. Heeh. Kejwobok Kecuwopok apa iku? bandeng. Bandeng. Rosak biuk. Apa iku, Mas? Mamu katoke suwek. Kaya ngono iku, Mas. Iya, takokno wong kene lak ro kabeh. Nggih ta, Bu. Lho, nggih, wong kene sok tambak. Iya. Mangkane Mas. Iya, Roso. iya. Masalah iku mengawak dhewe dingon iwak banteng. Banteng digawe nyudang untumu Iku ngono. kan lho apa iku? Bandeng kok banteng. Bandenge gawedhe. Heeh. Masalah. Oh, temenan oleh ngekeki sambel iku mang. Apa? Sambele kocut. Gak oleh kaya ngono, Mas. Sambel iku enak, masalah pawedhes. Jeruk pecele kakean. Oh, jeruk pat. Pawedes. Pawedes pol. Dipangan nang weteng langsung krasa Langsung panas. panas batinku ngene gak ngene iki sambel ta. Balsem. Ngawur ae lomboke wong kene kok. Kok nang kene duwe sapa? Iki lho arek wis guyu-guyu. Sapa? Mantanku. Mantanmu. Lah sumpah demi Allah iya. Kok iso dadi mantanmu ceritane ya apa? Biyen pacaran sawe. Ono beke nek 5 tahun ponjol. Nang kene. Nang kene. Kepethuk awakmu. Kepethuk Tir padha irenge, sir padha senenge, Iya. dadi pacar. Dadi pacar. Terus saiki Putus aku mbak. wis putus. Putus. Tapi arek ndelok. Arek ndelok ket sore nang kene. Nang kene Iya. melok rewang. Melok. Sopo? Yulaita. Jul. Loh. Tak. Ana bojone tak. Kon kok digeblek kon gegepek. Aduh. Gawa pacul bojone tak. Arek iki gak ro apes arek iki rek.
Kon kok dipakane iwak lele kon kok. Tak. Wong edan. Sok, tak kandhani. Mang sore iku ngomong jarene wis rada suwe ya. Sapa? Yulaita. Rondo Ajul. Ya ampun. Lah iku mang tak parani lah kok bojone ngamuk. Ngawur ora jane kok. Menemben niku lak takon-takon Pak Kasum dhisik ah. Wis. Jarene ngono. Jarene rondo temenan. Salah daftar paling. Ya kok iku mantanmu biyen. Yul. Kon Eto. Yul. Tok. Apa? Kon niku lha apa kok koyo menganyang-anyangen niku? Aku kelingan zaman semono soalé, so. Membina hubungan. Membina hubungan awak dhewe nek sore-sore mesti nang gobok. Nang pinggire tambak. Ayo lapo ayo. Aku ta? Iya. Nang gobok. Lapo ayo. Apa kon ayo? Yul. Lapo? Biyen nang gobok lha apa, Yul? Juleka mbok cekeli apane? Yul ta? Heeh. Tak cekeli iku ne apa iku? Apane? Angel lek ngomong e. Yo. Iku Julaika. Yulaita. Hah? Julaita. Julaita. Oh iya iya. Ya gak apa-apa lah to. Biyen lak biyen nak. Biyen tapi arek jek ngece ae. Ngece. Iku gak ngece to. Napa? Loro untu. Yul ngono. Gereng ae ngono. Ya wis iku tok ah. Ya gak. Kenalamu nang kene. Ono maneh. Jek ono. Aku ambek Yulaita kon putus ya. Anjene. Oh. Gara-gara Yuli ku cerewet. Aku ngene. Juli ku cerewet ta? Cerewet lemu. Mungkane kok rada dawa. Apa e dawa? Lambene. Iya aku akhirnya putus kok. Putus. Putus. Terus Aku pacaran ambek liyane. kon pindah ke lain hati. Lain hati. Wong lanang kok ngene sih rek, kok selintutan ngene. Jenenge wong lanang iku saelele wong lanang menang milih so. Oh iya bener. Bener. Wong lanang larang regane Dik. Ya iya jelas. Ojo gampang putus asa. Gak punya sasa. Basi kon dikhianati, tetep tegar semangat. Panto, hidup Panto. Hidup. Dihianati. Iya. Aku golek liyane. Golek liyane. Oleh so. Iya. Wah, Sapa to? awayu manis ginu blaem-blaem. Iku yo mantanmu ya. Mantanku. Nang kene iki. Iya. Melok. Melok jejer. Delok. Jejer. Jejer. Lho, sapa? Tina. Sing endi Tina iku? Hah? Kan di mare, Mang. Ha to? Kan di mare, Mang. Hah? Endi to? Kan di mare, Mang. Kalau. Ah, sayang. Sayang. Kon majalene mrene. Masalah kon rasa. Apa? Rene aku tanggapan rene. Iya. Aku digawekno lodeh senenganku. Tina iku. Iya, Tina. Pinter masak. Pinter masak barang tak pangan so. Masak ala Sip. Oh, asin. Kon iku wong Tina iku tapak tangane Tina ku apik. Sak ora-ora mesti dadi lang sedepe. Mosok mungkin ah. Sedep apa? Asine pol ngono iki. Kon kurang rutin. Apa? Kon wis rabi maneh. Nawem arek-arek iki. Heh? Terus kon dadi ambek Tina. Gak Lho, gak dadi. dadi gara-gara kalah weton. Kalah weton. Kon hitungan piro? Mbok hitungan piro aku ora roe. Lho nek weton agak anggare wetonmu gak keheng ngene gak apa-apa. Kehing iku apa? Hah? Kehing iku apa? Wage karo paing. Gak cocok Kehing. pokoke wetonku ambek Tina iku tabrakan. Tabrakan, ditabrak apa to? Tabrak sepur. Lho. Weton kok tabrak sepur. Akhirnya gak dadi. Gak dadi. Terus Terus, kisah cintamu? Kisah cintaku. Tutukku niku aku kudu putus asa asline. Iya. Tapi ambek Tina aku dikenal tanggane. Tina sik apik atine. Apik ati ngene jare. Kenalno awakmu nang sing liyane. Yo, Mas Wanto sayangku. Timbangane sampean gak dadi ambek aku. Iya. Ben gak petuk aku. Iya. Tak kenal tanggoku ya. Ya gak apa-apa, Dek. Aku ngono. Terus Akhirnya aku dikenal tanggane Tina. dikenalno karo tanggane Tina. Iya. Arek nang kene. Insyaallah nang kene. Pasti ndelok. Pasti. Wayu. Pauti. Jos. Sapa? Simpen. Simpen ah. Jenenge kok kaya wong wayu rek. Wayu anjene
jenenge iku kelawasan dadi simpen. Enak to ora bener iki to. Enak. Jenenge wis simpen. Jenenge tek wis simpen. Kon nyambut gawe apa dhuwitmu akeh pasti disimpen. Jelas kok. Njaluk gak dikeki belas kon. Blas disimpen tok kowe. Sampai saiki untune yo disimpen. Gak metu belas. Growok. Growok kan disimpen nang teko ta mboten e. Hmm. Ana putune gawu yu. Walah alah. Kaya akeh sing cemburu koyoke. Kok lho, ancene akeh sing cemburu. Berarti saking ayune simpen iku. Saking ayune so aku biyen niku nek apel nang omahe simpen. Loh, digeruduk ambek arek-arek kene so. Kon digeruduk. Digeruduk. Terus Digeruduk kate di masarek kene. Lho, aku ditulungi arek wedok ayu bidadarine desa kene so. sing nulungi awakmu. Sing nulungi kene. Waktu kon digeruduk arek kene. Digeruduk arek kene, begitu digeruduk, wah, ana arek wedok wayu teko. Sik urip sampai saiki. Sik urip, Sik seger. seger. Sampai saiki. Malah saiki tambah seksi. Tambah semelohe. Selemohe ngono. Semelohe. Heeh. Sapa to? Katri. Katri. Tri. Ya Allah, Katri. Aku iku ndutang budi ambek Katri yo. Diutang budi. Iya. Diutang budi apa? Ya iku mang aku ate dipateni arek kene aku diselamatkan ambek Katri. Awakmu rumangsa duwe utang budi. Jasae sapa? Katri. Jasae Katri. Iku mang wis mbok bales. Iya, Mbok bales apa? tak balas budi. Budi apa? Budi pekerti. Maksudnya wong wis mbok bales jasa-jasae. Wis tak balas tapi akhirnya kan tak lamar gak oleh ambek bapakne. Nduk, Katri mbok lamar. Kaya tak lamar. Bapakne gak ngolehi. Gak oleh. Apa? Soalnya aku wong gak duwe. Oh. Aku orang miskin, so. Lu. Kasihan ya. Kono mara kon ndang mik kono. Kok Cak. iso lho. Kon gak sida. Gak rabi. sido, gak sido. Karo bapakne gak oleh. Gak oleh. Lah terus, Akhirnya aku ambek Katri ku man duwe dulur. Katri duwe dulur. Duwe dulur. Awakmu dipethukno dulure. Dipotong dulure, Iya, aku iya. diterno bapakne Katri barang. Loh. Masih bapakne Katri gak setuju ambek aku tapi aku dikenalno dulure. Dikenalno dulure. Iya. Sampai saiki sih ono. Mpono mbogak kene Lho. mang. Tapi yo ono kene. Ana wong gak sepiro cinta soale. Tapi kon iku tau dipethukno. Tahu dipethukno. Sapa? Rayu. Yo nanti yo. Yo. Deloso pae yo kon yo. Yo. Paranono ta ono ta? Kon panggil ngambil aku ta yu. Ilingo biyen yu. Aku gak gelem ambek awakmu sing nguber-nguber aku. Iya. Apa kok diuber-uber? Diuber-uber aku diutang. Kok duwe utang dirayu? Yo. Dilep ae ya. Lah iku guyune kemiki bae kepipis-pipis. Gae mana yo ambek arek blam-blam. Yu. Ya Allah, untune sitok dikandoli. Iku rayu. Apa? Kok iki? Wis dagelan kok. Donton ta. Apa sih? Wonge sampe kepoyo-poyo iku lho. Masalah apa? Apa mergo untune kaya wong terjun payung iku ta? Yo. Badol. Bapak ya yu ikhlasno aku ya yu. Yu. Kon masangna untu to? Kon masang mbek untune pacul. Kayun rupamu. Masyaallah. Wis bapak wis biyen ya. Gak usah dieling-eling. Kon garo. Apa? Aku biyen nang ngene omahe Rayu. Lho kebengen digerebek maneh so. Kon digrebek arek tugu kene. Digerebek kate dirabino. Lho wis digawa nang balai dosa. Oh, termasuk wis ditangkep. Wis ditangkep. Iya terus. Lho kok alhamdulillah. Pak Deku ki nang kene dadi keamanan. Pak Demu keamanan kene. Keamanan dadi linmas. Lu. Pak Deku aku ditolong Pak Deku so sumpah. Tentarae desa. Tentara desa Hansip iku lho. Wong iki mah ya teko. Teko dadi keamanan nang kene. Wonge kereng ngono ah. Wah kereng. Gagah perkasa. Perkasa. Sapa to? Kastam. Kastam. Ndirek kastam rek. Wah. Pak Deku Nek perasa aku mau ngono ansih sing celanae mlorot ae. Iku sing celana melorot iku jenenge Pak De Huda. Lho. Ana maneh Pak Deuda. Iya. Cek akeh to bolomu to. Gak kaya apa. Muni ae ku.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketara temen menungso ganduwe duga menungso ganduwe buti perkerti. Ketara temen dhewe gak tau sapa lahar. Aduh. Langgar kok lahar. Sing digawe sembayang, Langgar. sing digawe salat. Langgar. Le dileh ha. Dile matamu. Pancet ki biyen mulo ya langgar. Langgar lahar. Mangkane tadi dadi menungsa sing gelek sapa ustatan sapa yai. Adat ketimuran nggonono. Cek iso duweni unggah-ungguh marang wong liya, Masal. Lho rasa. Rasa adalah teman saya sekata sehidup semati. Ana pari basan wedang sak cengkir disedot wong loro. Ana rokok saudil diombe wong loro. Walik. Lek kuwali ambek sapa? Otek sapa? Ana wedang sak cengkir diombe wong loro, Lah. ana rokok siji disedot wong loro. Lah aku mah ngomong apa, Dik? Lah kon mau ngomong wedang sak cengkir disedot wong loro, rokok siji diombe wong loro. Le salah goblok. Lho sing ngomong ngono niku. Lho sing ngomong sapa? Kon Ngomong apa aku? Kon ngomong jare wedang sak cengkir disedot wong loro. Lho salah. Lah iya sing bener iku wedang sak cengkir Wed- diombe. Lah wong iku loro. sing bener. Kon ngomong ngono. Lho aku ngomong apa? Kok tak sawut. Masya Allah, Rasa. Apa? Kon mangambek sapa, Dik? Aku ah. Heeh. Ambek Wanto. Le masalah iki ta sing jenenge unta. Unta matamu. Kakekmu kuno ah. Sapa, Dik? Sapa? Wanto. Walah masalah. Ya kira iki lek menungsa iki jenenge ula. Kon suwe-suwe kok tak nget lho kon kok. Rumangsamu jangan kate mbok nget. Cok, Wanto. Wanto. Kaya ngono. Wanto antarane Rasa, Dik. Wis mangan tas durung, Dik, kon mang, Dik. Heh? Kowe mangan tas durung? Kapan? Saiki. Gorong. Durung mangan. Durung. Ayo melok mangan aku, Dik, mumpung aku oleh rejeki wakeh. Jenenge kanca ya ngene, ndelok kancane durung mangan, dijak mangan. Kebeneran Dik aku mari oleh rejeki dodol pencit sawit payu 30 juta. Cok, Hei, kon niku mendem aku. lah kalau apa kok mendem kok lho? Pencit sawit payu 30 juta iku lho. Apa saking gedene wae ta? Lah apa? Napa? Saking gedene wite. Ora, Lah kok payu 30 juta? tak dol sakarangane. Aja ngomong dodol pencit, Cak. Perkara mangan gampang, Dik. Awakmu melok mangan aku. Melok. Melok mangan. Melok. Umpama awakmu mangan melok aku, kon milih mangan omah apa milih mangan embong? Mangan lapangan. Lho, Mangan lapangan enak. aja muring-muring dhisik ta to. Enak mangan tambak. Kon lah salah penemu. Sing tak maksud mangan omah ta mangan embong. Lek mangan omah iku mangan masakane bojoku. Lek mangan embong iku mangan nggo warung. Milih mangan ndi? Mangan bong. Berarti mangan warung. Ya aku blenger masakane bojomu gak tau iso masak. Lho kon delok mangan masakane bojoku ta? Apane wong kapanane masak nduk kono? Apa? Aku dipecel cecek bojomu. Lho koncane manuk gentilang. Rasa apa? Mangan warung. Ya Wanto. Saiki golek warung sing paling resik, Dik. Bersih ya. Bersih. Ana to? Ana. Endi? Wah lah sampe Lho, iki kono cocok. mang. Ya apa? Golek warung iki bersih. Lah cerme kono kan. Cerme resik. Resik ya apa? Resik kan apa-apa blas. Oh kate gendeng. Maksude golek warung sing resik, Dik, sing gak koproh, sing ketok kabeh pangane tertutup. Oh. Higienis aja sampe kena penyakit. Lah ngono maksude. Berarti mangan nggo warung. Warunge. Lek mangan nggo warung aku seneng aku sego soto. Ya, Awakmu? aku ya soto ae. Awakmu? Aku ya soto. Berarti wong telu soto-sotoan. Biasane nek kabuane klek. Amri wean kok. Lek wis mari mangan soto, Ya. biasane ngombe. Ngombe. Aku seneng aku ngombe wedang susu. Oh, iya iya. Aku ya wedang susu. Wanto. Aku yo. Berarti wong telu ayo susu-susuan.
Ngene, Cok. Lapo ngono iku? Nyusu. Lha kon kaya wedhus tas lahir ngono iku. Berarti kon saiki ku wis seje maneh. Seje sing ya apa? Gak kaya biyen. Lah lapo? Klambi ae. Loh. Lho. Ngene iki ya kain ah, Cok. Duduk Apa? seng. Ngene iki ya dijahit. Gak tak las. Kok gendeng wong klambi. Masih takok ya takok sing lumrah apa? Ngene iki ya tukune anyar. Gak nyolong. Wis sepatumu lho anyar, Cok. Iya anyar tak tuku dek iki tak pengenane. Atau apa mata kulit ta? Iya kulit iki. Kulit apa? Kulite duren. Cok. Hah? Raimu apik. Kok nyandak-nyandak rai kon wan. Ngene iki cash tak kredit raine. Hah? Raine cash tak kredit. Iki tak online. Mangkane koyo ini bebek. Ngene iki wedan kaya ngene iki gak pantes to. Lah lapo, Dik? Kudune ngene iki wedake wedak sing apik. Sing apik termasuk Sing pinggir ngene iki dikek wedak pipa. kene FIFA. Yo. Sing kene pon. Sing kene pon berarti Sing tengah sing tengah aspal. aspal, rumangsamu jalan raya aku aspal. Apa Apa maneh? Nek iso cocotmu iki barang. Lho kok dicocot-cocotne golek panganan samplok, ana dicocot-cocotno aku. Dicor rumangsamu. Lah iki makanan sehat iki. Mas. Ayo mulai, Mas. Lho ya, le dijojol bojone. Dijojol bojone. Kolang nang apa to? Cok, potonganmu ae kaya preman. Kon garo wong lanang nyambut gawe guyon mbek kancane mok sosial. Mantamu gak meleh. Cok, kerenger iki, kerenger. KDRT to. Goblok. Mulai, Mas. Awas mateng loh, Mas. Gak mangan-manganan. Atasane panganan gak enak. Lho sampean kan yo pesen jare kon masakno sayur bening iwak lele. Gak sayur bening-beningan jek enak masakane Tina. Masakanmu iki lho gak enak. Ngene iki isini-sini aku. Mau suwe cangkre mbek kancane kok disusut. Hi. Tok. Kerenger wancur. Duwe bojo kaya ngene iki kudak ijono brambang. Lho. Aja ngono to, Mas. Wong aku lho sayang karo sampean, aku setia karo sampean, Mas. Wis gak sayang-sayangan, wis gak enak kon wis gak enak. Lah terus apre penake dipiye ngono lho, Wes Mas. Kayak ono micin tok enak to. Enak iya gak ono masako. Dikae masako ngono ya. Iya. Dikae masako, Mas. Wes. Urono. Meneng. Iki urusan rumah tangga. Masih yo gak ngono wae. Aku wis ngomong bolak-balik mbek kon. Nek bojomu metu dolen aja disusul. Isini-sini kok iki wong wedok opo sejane ngono. Tok. Wong wedok tugase nang wong wedok tugase nang omah. Ngeramut anak, masak nang omah. Anak bae dolen kok kon mule, kon lapong nutus mrene. Lah aku kan yo masak wis mateng, sampean wayahe sarapan kan tak susul sih, Mas. Nganu, derek bojone wantong. Aku iku, Mas, apa aku kurang sayang? Lu. Apa aku kurang perhatian? Lu. Enak lho wan. Bojone wanto koyo ngono. Dane aku ndek bojomu temenan rek aku selametan tumpeng bae. Munggo kon oleh bojo kaya ngene. Kira-kira kon celonoan apa katokan? Aku sarungan. Lah apa? Ade-ade tak kemulno kene sarunge. Kon tak Mas, Gak. boleh, Mas. wis aja kakan cocot. Loh, Aku ki njaluk dhuwit. Sampeyan njaluk duit. Njaluk dhuwit. Duit apa, Mas? Aku kate karaoke. tok dikek ya ngono iku tok. Heh? Dikek ya ngono iku. Lah kan dikae kepengin tak pegat bojoku. Ojo, Mas, ojo dipegat aku. Lanange jagat. Duh. Bulan. Apa Ini ngawur? ya dikai ya. Lu enak. Jaluk dhuwit gak kok dikai wong aku. Loh. Lah iki mek karaoke tok iki. Loh, sik kurang to. Lah ge nyewa purel barang. Lu. Tambah ono, Dik. Kon niku Golek purul sing ayu-ayu. Lu. lanange jagat. Saya kok ya apa sih? Gak Golek apa-apa. sing ayu, Mas, gak apa-apa. Yo jelas e. Ojo siji lek iso iku Piro? sapa, Mas? Lu. Songo. Iya. Mangkane awakmu kudu bersyukur wong wedok nang omah ijen tak gelekno wong wedok liyane. Iya gak apa-apa, Mas.
Cek ono ewange umbah-umbah, cek ono ewange masak. Yo ngene iki wong wedok sing pinter. Kok koyo motor ate mbok gekno ban serep to. Lho, wong wedok ini gak nurut mbak aku, tak pegat. Lho. Mas, ojo Mas. Ojo dipegat aku. Nganute. Sing wedok yo keroken bae. Yo gak yo saking gak liyane. Wis saking sayange bae. Ro dhewe. Iya, ro. Iya. Bisa mulai kono. Percaya aku rek Sampe wantor. boleh ya Mas. Sik kene. Apa? Sepatuku diresiki. Mbok wah. Ngene iki sepatu gak Tok. diresiki. Waduh tok cek nganu te bojomu tok. Tok. Sakno. Tulungan tak, tulungan cak. Ya apa rek tulungan cak. Apa? Kon arep mbek bojoku ah. Ya ora kok ngono sakno wong bojomu kon sia-sia. Ben nek kon arep gak apa-apa 300 ini. Kate gendeng iku. Wis ngene. Wong wedok. Hah? Sampe kok mulia ya. Aku mulai nek wis mari seneng-seneng. Wis mana mulai kon wedok gak berguna. Kok mulia temen lo Mas ya. Wis mulai gak mulai sakarepku. Aku tadi wong wedok iku, Cok. Timbane arek dapurane koyo ngene ae ya. Mbok pindah sing liyane apa ya? Alah. Wong lanang iku kudu ngono. Ha nek kon ya apa kon, Cok, bojomu, Cok? Bojomu ya apa? Bojoku gak kaya bojone Wanto. Apa? Bojoku kaya Bathara Kala. Patenono ae. Apa bojomu kereng ta? Ngomong sak ngomong iku sing perok sing nuwapuk sing apa? Boko kon. Mami. Ngrasani kon. Gak migah. Apa, Cok? Ora. Ngrasani apa gak arek iki mau? Hah? Ngrasani aku. Ngomong jare ngene duwe bojo koyo bempere dam truk. Kurang ajar. Yo, jare ngono. Ngomong apa? Duwe bojo raine rata kaya aspal. Kurang ajar. Ojo tarek. Aku ben getun rabi ambek bojoku iki. Parek turunane kok turunane mentok jare. Jarene ngene, ngerti ngono tak ijolo mentok. Ayo kene. Aku ta. Apa Dik Mami? Kon kate ngijolno aku mentok ketemu pirang perkara kon. Ojo ngentas. Ojo ngentas. Masuk kurang ajar. Ojo. Glono kok gak pantes ngawur. Ojo. Besok kan gak ngene. Lo biasa nek ngene iki tak goblok. Ya apa? Lo gak mi. Kon kate ngene. Gak. Kon ngene, aku ngene ketata goblok. Cok, kaya aku mang lho. Nih, Duwe. nih. Sing kereng. Metu ambek Wanto mi. Sing kereng, Cok. Kalau kakekmu kuno ah. Ya duwe ge karaoke. Sik ta lah tak gini. Tak bojoe. Nih, aku kate metu ambek Wanto ambek Rasa mi. Kon metu nandi nang kuburan, kake bongko kon. Ya aku njaluk duwe mi. Yo duwe gawe apa kon? Aku tak melok Wanto karaoke. Jo ngono wong lanang. Kon wis rupamu elek kaya marmut Holland. Kate karaoke gak pantes. Oleh tak gak ngomong ngono. Sing kereng oleh tak gak? Oleh tak gak ngono lho. Sing kereng kon. Oleh tak. Ha lha ngono. Ayo. Mengkerek. Hayo oleh tak gak? Gak usah mengkerik. Mengkerek. Wong lanang gak loro, ngomong gak loro. Gak loro. Gak loro. Ngomong gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro, Cok. Gak loro. Suwe loro goblok. Sing teges ta. Seges apa? Ya duwe gawe tuku purel. Ya duwe gak tuku purel. Apa, Cok? Njaluk duit bagi balik. Ketemu pirang perkara kon kate tuku purel, kurang seksi yo apa? Bokong koyo sakmene gedhe. Lho bokonge kaya bempere truk gandeng ya. Kandhane kok. Kurang ayu yo apa? Kon katene tuku purel. Wong bekakasmu yo gak ngadeg. Ngadeke mek Senin Kemis, raimu lak kencing manis. Kan kencing manis, Cok. Ojo kepet asu. Kon wanita gak? Jane aku wani to. Lah ngomong wani lho. Ayo. Berhubung aku kalah weton dadi gak wani. Kon kate macem-macem mangku purel kon, Gak mi. Aku mek njajal tok. Jajal apa? Njajal mangku purel. Percuma mangku purel, mangku LC, gak kira ngadeg wekmu. Kon mambengi lah tak elus-elus. 2 jam lebih tak elus-elus gak tangi, malah wekku sing tangi. Sik, Cok. Lah kon mang pesen aku obat kuat nang gawe apa? Pesen aku obat kuat jare sapa? Tak gawe nambah untuku loro. Kon ngomong so aku njaluk obat kuate. Mumpung gak ono bojoku jare ngono. Iku lak rencana so. Gawe apa? Wis ayo sida tagak.
Gawe apa obat kuat? Wong kon tak tukono nang warung merek obat kuat beli kita lah kok gambar. Apa obat? Obat apa iku? Pempel kita, beli kita. Ngawur kon. Oh, sini-sini. Ayo. Kan duwe. Duwe apa? Sing keren. Duwe apa? Wong raimu wis gak belanjani. Duwe apa? Duwe apa? Ajar, Cok. Duwe Halo, apa? Cok. Duwe apa? Ajaran, Cok. Ajaran kon mati kon ajaran. Ayo ajaran, Cok. Wis gawane. Iki lho gawane. Wanekno. Aku gawane. Aku lho gawane. Ayo, aduh, sandalku logor. Sandal, cekik. Sandal cukuk. Yalah, Cok. Lanang opo? Lanang opo, Cok? Kaya aku ya saya. Lho, katepak encepno. Cepno, Cok. Benjep nang ngondi. Angel ngincepno ning Sikil. oh sikil pengen. Wah, angel lah benjep nang ngondi. Iki lho sikilmu lho. Kene lho. Oh, njaluk model ngene aku. Cok, kon ngawur kon niku arek iso mbok anu lho. Sakno rek ngawur. Sakno rek. Bojomu kok kewereng ngono sih, Cok, bojomu? Wah, jadi gak wani bojomu. Kon gak wani mbek bojomu, Cok. Sini-sini dapur ae, Cok. Mek kon niru kelakuan arek loro iki aja ngule omah kon. Aku turu rangkepan 15. Gampang, Cok. Gampang. Nek bojomu rangkepan 15, kon tak gawani pertalit. Yo, apa? Gambior sumet. Biyung. Rakut 15 gampang tak obong kon. Yo. Apa? Tak obong kon. Kon kate ngobong wekku. Heeh. Titenono kon mari ngobong wekku. Ana muni dus. Apa iki? Apa iki? Endokku mateng. Wis aja kakek cocot. Ya, iya. Gak gelem kon aku dirabi lurah kene. Lurah sapa sing dolan nang sapa? Lurah sapa? Wong potongane kaya badak berculak dua ngene. Ngremehno kon. Ya. Wis, gak ngurus. Kon nek gak mulih tak pateni nang kono. Lho, buka lo patut dipatani. Wah. Salah. Wong lanang kok ecek-ecek. Kacak-kacak rumah samu kate amen. Bojo elek ngono kon gak wani Gak kon. kaya aku. Wong wedok tak sentak nurut. Ngono lho. Jaluk dhuwit Kowe nurut. wanto iki lho kon. Belajar ana wanto kon. Kon romang nang purel tambah dikon golek sing Lho, apik. lho. Apa? Aku ya kepingin lho to kaya kon bojomu nganut. Kon Hmm. kepingin kaya aku. Kon sing gerang gak wani. Aku kepingin kaya Tok, kon aku Ucok, Yo. iki padha karo dulur Sinara Wedok. Lah, Dulur ketok konir. Duduno sakno Ucok iki. nek gak kon gak ngarep tak kel. Anane bojoku nurut mbak aku. Ana rahasiae. Ono. Oh. Aku duwe jimat. Kon jebol apa iki? Hei. Salu goblok. Goblok. Apa, Cok? Pakai gokol-gokol kuwatir ku membrodok. Hei, aku duwe jimat. Jak kasro jim, mem tekamat jimat. Masih jimat yo gak didekek kok. Area pengeboran aku ucul, Cuk. Ucul temen, Cuk. Lho kok iso cacuk matamu kula kok. Kok iso aku dipisui lho, Cuk. Ucok. Jenengmu lah Ucok. Iya. Kok ora rahasiane? Loh, kok gak dhewe kate amen aku. Aku ado-adonan ndukun Banyuwangi. Oh, dadi bojomu sampe nganut ambek awakmu dadi keset kaya ngono iku. Ya mergo iki. Wong lanang saiki aja bloko. Wong nek bloko digampang diselingkuhi bojomu. Termasuk aku sing salah. Iya, wong guru rabi sing pacaran diselingkuhi. Kira-kira ngomong apa to kan iki? Lah nek kaya Ucok gak duwe ngono ketara kon, Cok. Kira-kira aku nyeleh oleh. Lho ya mbok ngomong wanto. Tak nyeleh oleh to bojomu cek nganut sampe aku to. Gak nyeleh tak kekno awakmu. Iki mbok kene ya sah ya. Aku ngesakno mbek Matur awakmu. nuwun. Iku mek iki tok to. Heh, Gak ono apa-apane maneh ta. kon jelekne. Iki lho, lho. Apa mana iki? Iki gawe apa? Ambune tok. Masalah. Tengi goblok dipanggil aku guri kon. Sik ta to aku takon awakmu. Iki jimat. Jimat. Jimat digawe nundukno bojomu. Ana montrone ta? Ana montrone Sing nang. jelas ana. Ya apa montrone? Montrone ngene. Carane ya apa? Digocokno kekno wanto, kekno wanto. To, ya apa? Prakteke. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Hop,
tirokno. Nirokno aku. Wong kon pikun gak gelem nirokno. Iki mesti kelono. Lah iya, ayo. Kon kelono Wan. Lu cek iso cek ngerti. Kulti kul bang. Awuk. Prakteke lho, awake wantuk kedolon ta. Kulti kul bang. Awuk. Cina mati klupuan abang. Awuk. Terus Totokno bojomu. Wek. totokno apane to? Heh? Totokno apane? Watuke. Ah, lak ngono gawuk-gawuk aku. Benjut ya, Bah. Berarti iki wis balung aku ya to ya. Ya. Apapun yang terjadi iki wis dadi duwekku. Sing penting ngene to. Ya apa? Siki kon wis jengkel jimat. Iya. Kon kudu iso kaya Wanto. Iya. Mangkon digepuki bojomu. Meneh ganti walien. Ayo. Ayo, nang omamu. Jajal. Ayo. Gak ngurus kon. Aku lho sedih mi aku dulu-dulu kok digepuki bojoku ae aku mimi. Ya kon sing goblok. Lah lha apa wae dok gelem digepi bojo. Aku tak apa ku jenenge order nang Ladaas. Bojo pringisan to mi aku lho sedih mi aku mari. Gak ngurus kon, aku tuku kosmetik nang Sapii iki lho. Aku lho ngene lho mi aku iku serba salah lho mbek Wanto ya. Aku padahal wong wedok nurut lho mi. Aku dikon lapo ae manut njaluk dhuwit, ke golek gendaan ya tak kei dhuwit lho mi. Ya kon iku wong wedok sing koplak, Boy. Bodoh, bento, longor, congok. Ana bojo kate gendaan mbok kei dhuwit. Mek gak matamu katarak jauh kon. Lho lah aku kan ojo sampe rumah tanggaku iki hancur hanya perkara sepele ngono lho mi. Kon ku berarti terlalu mbelani bojo kaya Wanto. Wong perkara bekakas gak ana setengah on ae kok. Yo gak perkara ngono mi wong aku cintae, pokok Kok kalah kon ambek aku, Saiki tak buak meneh oleh ganti. iku lak sampean lek aku kan mau pegatan lek iso kan tak pertahanno rumah tangga aku ngono lho mi. Mek aku yo gak cocok. Aja sampe wong lanangku ngebuk, aja sampe wong lanangku napuk. Ate wong lanang nyentak aku, pegat. Aku lek terus dipegat Wanto lah terus aku lek payu rabi lek gak terus piye ayo mi. Kon kok goblok. Tiru aku. Berat aku lek tiru kok sampean yo ora iso to mi wong aku wedok asli wong sampean banci. Kon iku njaluk pendapat tapi ngejelokno sing ngekeki komentar anjene kon mbokne ancuk kok. Lah jare aku kon koyo sampean. Maksude caraku kalau tiruan ngoh. Ya ngomong caraku tiruan nge. Kon gak perlu tiru aku. Wong aku sedina iku iso ngrentengi wong lanang 8, tak dadekno siji, bleng, tak kareti, tak lungguhi. Berarti lho iku apa mi? Bantal. Bantal. Oh. Rupamu ayu, Dik. Ya rupamu seksi kon sinden kondang. Kon temek adik Diana apa diapakno iku? Diani ayah. Diana ayah bojomu. Tiro iki lho. Iki lho. Lho dikandani aku ora iso kon tiru sampean. Suwukno. Ana pepatah, dikerek ya didukno. Mek bojomu gak nurut, mek gak kenek ya didukunno. Lah wong aku iki ra metengok golekno dukun bayi ki apa? Dukun bayi matamu ta. Wong tuwa. Apa? Wong tuwa. Wong tuwa. Heeh. Lho wong tuwa lho kene buang kok kabeh kok. Wingi ku lho cakot petung dinane. Wong pinter. Wong pinter iku mek dokter, profesor, terus apa dosen. Iku ya nek gone kono. Iki nggone cideke kampus-kampus ngono kuwi to, Mi. Lah kon iki masih ayu-ayu ya longor. Maksude wong tua, wong pinter ku dukun. Dukun. Lah dukun iku panganan apa? Dukun iku teko terigu ya. Ha, terigu. Dikai vernipan. Kayak pernipan. Di PP rong dina. PP rong dina. Aku mek atos sawetno matamu ngono. Loh, mataku gak ya paling monyong.
Dukun iku paranormal. Spiritual. Iku macam apa to spiritu? Apa to mi jenenge? Iso nyuwuk wong tanpa menyentuh, iso nyantet wong tanpa menyentuh, kurir tanpa barang. Lho, lak demit iku. Yo mlakune demit. Ah, keleleken lamuk rek aku rek. Terus mi. Wis, nuruto aku. Aku duwe dukun jos. Hah? Duwe dukun jos. Hah? Temriki Napa, Pak? wonten ta? Wah, aku menirene rek. Wis, tak tilpuno. Sing penting sampean gak dianiaya bojo peno. Padha wedoke yu aku meruk nelongso. Iku telepon sapa? Dukun. Oh. Ijo. Halo. Nggih, Pak, nyuwun tolong. Niki lho, kanca kula niki masih ayu nggih bintu. Apa ngono mi? Iya. Bojoku iku wong jahat. Nggih. Apa ngono bojoku iku jahat? Ah. Kate ya terus wong iku gampang marang tangan lho. Mi. Ngono ta? Jelas ora terus aku Ah. gampang mesti malah lho. Ngono ta? Ngomong dhewe po kon. Niki lho kanca kula. Kanca kula niki bojone jahat, moro antangan, ya bener brondong. Nah, kanca kula niki jenenge Inge. Pak, sampean saged mriki napa mboten? Lah, Kalem, Mbak. lho aku iki telepon sapa? Sing kok telepon sapa mi? Ya iki dukune. Lah lapo kon wis rene iku? Iki Wong nelpon kakean cocot ngono. Oh, ngapunten, Mbak. Mbak, bener sampean. Ternyata ramalane sampean temenan. Tapi kon kebacut. Apa, Mbak? Arek umur 12 kok rentengi kok jak nang blumbang-blumbang. Tak jak mancing. Oh mancing tak kok pancing. Sakniki cekak cingkrange kula niki kancoan ale Inge niki wis suwe. Iki diajar bojone entek-entekan. Syukur. Iki dukunku jalan sepura, jalan sepura. Piye? Ngidu kok iso piyak sih, Mbak? Wong tuwek dijerokno. Kon njaluk tulung gawe sapa? Niki lho kanca kula niki dianiaya bojone. Bener ya digepuk. Salah tambah dianiaya. Endi areke? Niki lho. Iki ta. Lho nek iki aku ya jek tedas. nek wong tuwek ana jelalatan. Kok goro-goro ati. Lah ngomong ngene kok. Goro-goro kok tedak-tedak lho. Lah meneh apa nek wis mambu lemah. Iki sing ngomong sing ngomong prewangane dudu iki. Ngapunten kanca kula mboten ngerti wis sampeyan duwe apa prewangan Nyai Kintilisip. Iku apa iku? Duwe santri wedok situk kok celuk pisan. Nggih. Ya napa niki kula njaluk tolong? Gak masalah. Endi areke? Nggih. Sapa jenenge? Inge Rokaya Mudaiyah. Oh, Wartono. Mamang kono lho. Lah wong aku ngomong watok ngene kok. Piye? Itu iso piyak. Lah apa kon kok guyang-guyu nduk? Ya guyu, kok nyawang kowe tuwek ngono. Lho aja tuwek glathuk kuat ben kuat aku. Tirakati. Hah? Tirakati apik. Niki lho, Mbah. Ya. Apa? Aku ngomong piye? Kula cek mboten dianiaya bojoku. Kula cek mboten dianiaya bojoku ngono lho, Mbah. Awakmu njaluk donga. Nggih. Oh. Anu apa ngarani? Jopo. Jopo. Oh, jopo. Sabar. Jopo niku lho, sengat. Kon awak apa singat apa sengat? Singat. Singat, nggih. Oh, alah. Tapi dukun sewengi lumpur. Ahem, ahem, ahem. Tibane.
Mbak? Arek gak wedi kualat. Kon iki pusaka. Lho, iki lho buktine. Supaka. Biyen saiki pusaka asli. Lho niki tasbih. Tasbih tapi kena gawe pusaka iku iso nglolono wong lanang-lanang. Tapi gak trimo iku ana dongane. Dongane. Ana. Napa? Wong Solo. Wong Solo anggit bakso akon iku. Napa? Dongane ana digunakno sadurunge gawe iki didongani dhisik. Nang donga barang semi. Padha aku pengen didongani kok. Dikai jopo. Ayo, Til boleh. kondal kantil meka kantil tak kei kantol. Ngono ya. Kon gelem ta gak? Gelem, Mbak. Tirokno bae. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sum umbluk. Wis gak ora. Nek gak gelem ayo boleh. Iki wong paranormal kok mbok jambak. Sum bluk ngono. Iku gak jelas. Iku donga gelem ta gak? Ya wis, liyane ngono donga liyane. Ya iku sing mandi. Sum umbluk. Sum bluk. Sing mumbluk wae yo sum. Sing Nek gak gelem ayo boleh le. Iku sampe Yusuf sing mumbluk. Donga iki elek tapi mandi. Ya tunggale aku iku lho, yuk. Aja tunggal-tunggale donga liyane ngono. Nek gak gelem ayo boleh. Sik ta. Iki wong ngerti mulai. Dukun iki. Wis Dasar dukun liyane wong kene. Sik. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae Yusuf. Ngono lho. Pindho sum mumbluk sing mumbluk wae yo sum. Ngono. Terus. Bareng ngono. Kon kepingin terus e. Terus sik. Aslu. Gah. Apa? Terus asilu iku. Aslu. Aseluk diwaca ping 100. Kak, mek ping pindho aslu. Ngono aja. Terus iki gepokno bathukne wong lanang. Wis mesti lopo nang gepok bathuke gampang dongane tambah terusane. Apa? Mekekeo. Wis kenek. Salah kok ribet. Wis percaya bojoku nurute gara-gara dukun iki. Ya wis. Wis temen ah. Wis. Wis iso ah, sik dongane ngarep titik ae. Sum mumbluk. Terus apa iku mau? Kope Yusum. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae wae Yusuf. Ya wis, iso. Wis iso temen ah. Iso. Aku tak balik boleh. Iso. Wis. Wis kekera be bojomu aku. Yusuf. Wek dicote arek. Elek Mbak. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae Yusuf. Ya wis. Iku mek iso apalno yuk. Waca nduk prapatan ping 100. Bojoku nurut. Ya sing ngerti, sing gak ngerti aku ngaiti. Ya gak apa-apa lho, sing penting bojomu nurut gak ngepukan. Ngono aja. Sum mumbluk, sing mumbluk wae Yusuf. Aselele. Ya, wis terang. Asululene sing enak. Aselele. Ngono aja. Sum Masalah. Sum. Duwe bojo wong lanang mule-mule gak nang omah tambah dolen. Sum. Kon iki karepmu piye sih, Dik? Anakmu keleleran iku lho. Aku sik sum. Bojone mule sum. Aku tak ngesum. Piye mi? Masalah digereki nang omah gak tambah cangkruk nang kene. Iya Mas. Iki Karepmu ku yo apa njek tak pegat apa piye kon? Oh, gak Mas ngesum iku mang piye? Sum kandhane mumbluk. Sing mumbluk gope Yusum. Sum. Karoane nek dipegat iku karoane. Aja dipegat, Aku ora Mas. golek liyane.
Piye namane? Wocon. Iso. Sum mumbluk. Karuane wis karuan aku. Yusum. Tanggane wedok liya. Aku tak. Ya. Karuan aku tak. Sum mumbluk, sing mumbluk wae Yusum. Dik, Asli. sampean Wis. Wis. Lho yo apa? sayangku. Tidak bisa. Ya, Cintaku. Gak iso. Tidak sulit. Awake dhewe padha wedoke. Sesama perempuan sama banci. Pancing baca. Kok Sayang, ojo koyo ngono ta, Dik. Lumajang Cak Mojokerto. Lumajang Cak Mojokerto. Masih kon gak sayang gak popo. Masih kon gak sayang. Yo kudu sayang jenenge. Lah, tuku lawang kayune jati. Terus Wis kadung sayang. Ditinggal pergi. saiki sampean kudu mulih. Hah? Kudu mulih. Aku mulai ta, Dik. Ya yo. Yo aku mulai, Dik. Tenang, aku ki sayang mbek sampean. Tidak. Tidak bisa. Sampeyan kok koyo ngono. Gak sayang-sayang. Sayang. Gak sayang-sayang. Ayo, rencana sekelku saiki. Hadirin sekalian, pojok kampung berkat doa sum mumbluk. Sing mumbluk kopeke Yusum. Yang masalah omahe ku mangkane tak saponi lho, Yang. Sayang. Sampeyan ojo aneh-aneh tadi aku sayang. Aku sayang sampeyan lho. Belajar nyapu ngono ta kayak goblok. Aku wis nyapu-nyapu. Masak, Heeh. golek duit. Wes. Bau. Aku wis Aku tuh ya sekarang, aku ya mereng-mereng, aku tidak selamanya harus injek. aku apa iku jenenge? Apa? Aku saya Kaya mang lho, Wan, kaya mang. Kaya mang lho. piye? Mang kaya mang lho. Agen Pak aku wis cukup aku sabar nang awakmu, Cak. Sayang, Ya. Asal saya aku janji akan mencintaimu selamanya. orang ngandel cinta. Orang ngandel cinta. Jangan tinggalkan aku. Orang ngandel cinta. Berkat doa sum mumbluk. Sing mumbluk kopeke Yusum. Yang sabar to, Dik. Sabar. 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 Heeh. Selama aku sabar, aku wis kok injek-injek. Aduh, aku gak injek-injek. Injek-injek aku. Aduh, Nah, montorku iki kecelup lho, Dik. Aduh. wis gak. Apa sih, Dik? Wis, bojomu saiki wis nurut. Terus, Kok ngomong apa mesti nurut. Ayo, kongkon Cok. Kongkon diracun sistem. ayo. Cok. Ane, pejeton aku. Pejeton aku. Pejeton aku. Loh, Wanto kok boleh ngono, boleh nganut ambek bojone Wanto iki. Kongkon diracun sistem. Oh, tak bisa trombong kok. Ayo Apa kon melo? Mi. Mami. Apa kon melo kon? Mi. Kok kaki turu-turu kon? Kaki aku kaya Wanto goblok kon. Apa? Kelci kelebang ngawuk-ngawuk. Dina mati keblok abang ngawuk-ngawuk. Puyur. Aduh. Loh, Cak. Oh, Cak. Gak cacan. Cak padha cake, Cak. Gak cacan. Cak, Apa kon cacan? aku ngene lho, Cak. Gak ngene-ngenean. Gak urusan. Sampean gorong teko aku gringingen, Cak. Geringan yo. Cak. Geringan Cak. wis. Aja ngono, Cak. Hei, kuringe, Cok. Jimbatku, Cok. Gak iso. Aku Gak jamu bisa. bojoku. Gak bisa. Hei. Tamasano. Tamasano lho, Cak. Cak. Hei. Cak, Cak. Cek mumbluk wae yo yum. Tak jimatku gorene, Cok. Gak iso. Ya gayang-yangan. Aku geringingan ya. Bakon gringin, bakon modal gak ngono. Jimatku yuk. Hei, balik no. Bojoku ngamuan. Ora ngurus.
Duh. Jimatku yuk. Aku ora wis. Sum mumbluk. Gak ngurus. Apa gak ngurus? Sum mumbluk. Mamula. Wong rumah tangga iku aja menang-menangan. Iki lho celakun kandhane ngomong. Ya gawe kitok kon ya iso. Cak Ucok. Apa? Gandenge penuh Cak Ucok. Hei! Kok malah ndelagap. Lakrak nang kene-kene. Sing iki ya ngono wani-wanian, sing iku ya ngono, malah ndoleki dukun. Iki lho bojo-bojomu dhewe kok mbok dukunno, Cek nurut, so. Cek nurut. Wong wedok saiki nek gak ngono gak nurut. Lho kok nurut. Alah nyelatuan wong wedok saiki. Iku jenenge menang karepmu dhewe. Sum. Angel tak sawat iki kon kok lho. Gak sum-suman. Wis, ngene lho. Ngene. Nduk. Ya apa, Mbak? Inga. Ya apa, Mbak? Inga karo Wanto. Ucok pisan lah Okta. Heeh. Wong rumah tangga iku aja menang iko menang iki. Kudu disum mumbluk. Kudu saling mengerti. Aja kemalan nek kalah dukunno. Nang dukun niku kekuatane 40 dina. Ya ngejoki maneh lho. Ngejoki maneh nek duwe dhewe dijoki dhewe. Nek duwe dhuwit, Nek duwe duwe aneh gak duwe dhuwit. ya njaluk sum mumbluk. Ya rungokno omongane Mbak Pedet iki Iki lho. kok wani ambek aku. Wis ngene, Mbah. Iki jenenge iki conto. Heeh. Conto sing apik digawe, sing elek ya ditinggalno. Pinter. Terutama warga kene ambek bojone aja menang-menangan. Ayo saling pengertian. Nah, Tak antem iki kok lho. Sing penting ngene, aja kesusu mule. Terus Iki lho mari iki nang kene, delok lodrok. Nang tugu saiki ana lodrok. Lodrok apa? elingno Saso. Ana lodrok. meneh. Iya. Lodrok apa? Terutama lodrok sing kok bengi kemae. Oh, Budi Wijaya. Budi Wijaya apa maneh? Iya. Lakone. Lakone apa soal? Lakone. Bal sing ora lakone, Bang. Digaweno lakon apik karo Bapak Sutradara, Mbak. Karek sampean tok lho, Mbah, kabeh loro. Kari sampean tok iki. Kari sampean tok tak wet-wet iki. Tak wet-wet ngono. Tak wet-wet. Kan nek wet-wet aku tak santet dhisik kok. Bengi iki lakone apa, Mbak? Aku ngomong ya ora pantes wong nom-noman sing peneruse. Tolong kandhanono masyarakat kene. Ngono lere dipasrahno, Mbak. Lho ya apa? Ya, bengi iki lho Truk Budi Wijaya main nang gone desa Tugu, Dusun Tugu. Tugu, desane Jono. Ya. Aja lali pindahe awak dhewe meneh, Cak So. Heeh, pindahe Pindahe meneh. awak dhewe meneh nang gone Cinandang. Cinandang. Bojonegoro. Oh, kakekmu ku. Kecamatan Dawar, Kabupaten Mojokerto. Bengi iki diganu lakon apik karo sutradara Cak Dayat. Heeh. Jenenge judule Perawan Gunung Jati. Mula ayo njaluk pendonga nang dulur-dulur dusun Tugu kabeh. Ayo bersemboyan. Heeh, semoga Budi Wijaya Tetap jaya.